Hey! Yo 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 yo. Ya ya. Ya ayo ya ayo. Ya ya ayo. Ya ayo ya ayo. Ya jual cawel. Kok wis wani jual cawel. Mangko yen Ketlarung kira aku wong jahil. mangko tadi dhisik tak senggo kowe kancaku ora gesek sithik manis kaya sliramu. Oh iya mas, konan kok dik aja ngono mas, lah kepiye? Oh wow, ayo jenane yo ono kuwi nenon yo ae dangdut mas ya semangat tepuk tangan bersama-sama. Pokoknya malam hari ini adalah malam untuk Sleman Manunggal Sembada. Iya. Jadi orang Sleman harus gabung